Alun-alun bawah tanah. Iya. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali. Sekarang menuju di alun-alun bawah tanah. Dilarang membawa makanan nggih dan minum. Oke. Kita harus mentaati peraturan peraturan yang ada. Tidak boleh bawa makanan dan minum. Mboten angsal beto, Pak, nggih. Diperiksa pemirsa, nggak boleh bawa makanan dan minuman. Mboten beto, Pak. Pelan-pelan. Alon-alon lakune alon-alon. Museum, kok museum? Alun-alun bawah tanah, anjur anjur tenan pemirsa iki. Minuman, makanan harus ditinggal semuanya. Intan sing ngarep pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita apa kasih didelok. Intan melihat apa itu? Halo. Halo. Saya ta. Apa Dok? Ngadem. Walah tak kira enek apa nek kono ngadem ternyata. Lah iki asene. Iya. Ndang gawe blok, Dok. Wes pokoke ndang blok iki. Mriki lho bayi ngadem. Intan ngadem sik. Ya, adem ki lho. Wes ngadem sik. Engko foto-foto, Nduk, wah. Nggih, mengke foto-foto. Foto-foto Bu Sum. Nggih, merata. Oh, nggih. Ayo ta. Kita foto bareng dulu. Foto sik ta. Kita jejer-jejer sini. Gedung Balai Pemuda sisi barat menjadi tempat berkumpulnya kaum sosial. Foto dulu nggih. Nggih, kula malah walah niku langsung wau. Wanasen terus ayo Bu istirahat. Nggih nggih nggih. Nggih pun janten mriki mawon nggih. Kula tak. Nggih nggih aman. Ayo Tan. Sik Tan. Adem pemirsa. Muter-muter. Intan muternya ke sini loh, Dok. Intan ke sini loh. Ke sana loh. Nah. Iki lihat apa iki? Sik sebentar. Sebentar nggih pemirsa. Peralatan makan, minum selalu distempel dengan logo. Oh. Piring-piring zaman dahulu ya. Yuk kita lanjut lagi. Intan wis rono sik kae. Terus ini ruang makan tahun 1938, Simpang C Society. Ning kuwi mang Intanku. Intanku ning ndi ya? Oh iki. Sini lho, Dok. Kamu aja mlaku dhewe sik, ibu tak mendelok-delok dulu. Ini. Hati-hati loh ya, hati-hati loh ya kuwi. Kesini Tan, kesini. Bangunan utama Simpang C. Persimpangan polisi lalu lintas tahun 38. Awakmu aja muter dhewe, engko nek bingung goleki ibu. Kesini Tan. Oh, iki tinggo leyeh-leyeh kok pemirsa. Tinggo leyeh-leyeh, oh, padha beristirahat ning kene. Iki apa iki? Meja. Please don't sit here. Aja lungguh ning kene. Oh, gak oleh lungguh ning kene, Dok. Itu ada tulisannya. Ya nggak boleh. Ini ada tulisannya aja njungok ning kene. Loh, gak boleh. Nah, Aja njungok kene. Aja njungok ning kene. Nah, balekno sing apik. Nah, pelan-pelan ya. Kayak tulisan coba ya. Ya sing ngekeki ya sing pihak yang merawat tempat ini toh. Kursi dan meja Balai Pemuda 1907. Gak boleh tunggu njungok. Tidak boleh. Peralatan mebel ini merupakan aset yang pernah digunakan oleh orang Eropa, Belanda, dan Belanda di gedung Simpang C Society atau yang sekarang lebih dikenal dengan nama Balai Pemuda. Merupakan iki dulu peninggalan zaman dulu. Wes taruh sini ya. Wes ayo lanjut. Yo ndek biyen wong zaman-zaman Eropa duduke ning kene makan terus ambek berbicara ngobrol-ngobrol. Nggak boleh. Ora oleh lungguh ning kene ya. Saya sekarang kesini lagi. Oh, ini untuk istirahat banyak orang toh pemirsa ning kene lho. Pada beristirahat ambek ngobrol ngibrit. Boleh. Iki ndelok cangkire. Nah, iki cangkire. Iki. Cilu. Cilu. Bah. Cilu. Bah. Dadi kaya Kinara malahan. Tapi Kinara nek dicilu bang, iki rada isuk ngene lho Tan. Kinara nek dicilu bang ngene. Ngene lho. Cilu. Bah. Iki. Oh, iki apa iki? Teras dalam bayi. Bayi teng mriko kalau nika lho Mak Jami teng mriko nggih. Ibu teng sebelah mriko lho nika. Nika Mbah Yi ngobrol ngibril teng mriko. Kula tak niki lho nyoting niki lho peninggalan-peninggalan. Apa? Niki lho teras ruang biliar. Jangan didemek dekat-dekat nanti nek ucul ya. Gak boleh didemek. Jangan, nanti kalau ucul lho goyang-goyang, goyang-goyang, goyang dombret. Ayo ke sana, kaget. Nah, oh, masih ada loh. Nah, ayo Tan ke sini Tan, duduk lagi Tan. Wes engko mbok ditambahi apa ya pemirsa ya? Intan tak foto mboten? Di sana, ning kono. Oh. Oh, Intan aku ke sebelah kono urung. Nduk. Sebelah sana belum. Engko tak tambahi apa leh pemirsa ya? Ya urung roh. Jarene mengape enek makan siang karo jalan-jalan di seputar masjid ngono iki. Kok terus terakhir di numpak perahu, lah yo didemek neh, kok nek apa rusak. Iya, bar biliar. Ayo rene, Dok. Intene. Iku lho mejane. Kok iso Barbie iki lho ya ya. Bar di ruang biliar di Simpang C Society 1938. Wes. Ngono. Iki foto-foto. Saya hati-hati kabel. Ya jangan, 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 jangan saya dok. Ya sih, Mas. Saya enteni dok. Gus Dur lukisan kopi. Iya. Hah? Oh, jangan dipegang dok. Ojo. Dilarang menyenggol atau mendemek. Tidak boleh. Ini tulisannya tidak boleh menyenggol. Andek Rono. Iki jenenge adalah piano. Piano. Oh. Ini sing lukisan-lukisan. Nah, di situ itu. Sek sebentar. Ndi neh ndi? Di situ tinggal lungguh-lungguh, Intan, tinggal duduk-duduk. Sudah, sudah. Sudah. Wes, saiki balik rono meneh, Tan. Balik rono meneh. Ana ikane, masa? Delok. Iya. Enggak ada. Ora ana. Enggak ada. Ayo, Pak. Iya. Ayo. Ayo, ana. Mat sini. Ayo. Awakmu nganu apa? Jalanmu miring-miring ketoknya capek. Udah, ayo sana ya. Ketoknya jalanmu rondok miring-miring, kamu lagi capek. Lho, wis padha duduk-duduk kan lho. Udah. Wes, saya duduk, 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 duduk ning kono mbek bayi. Kayak bayi duduk. Saya duduk, tidak boleh membawa makanan dan minuman ke sini, ya. Ayo duduk sana. Ya. Kok nyandung-nyandung lah, guys. Wah, duduk kono mbek bayi. Gak, iya ngerti nek iki jenenge eskalator roh. Maksudnya iki lho kene mang jenenge alun-alun bawah tanah lho. Alun-alun bawah tanah. Maaf nggih kalau salah. Bayi saged. Alun puter sandalan, Bu. Aduh, maaf pemirsa, sandalku ketoke rada lunyu, aku kok samar. Tak nyeker mawon nggih. Aku nyeker, Papa. Aku di samar aku ndang piye aku. Wah, Intan malah tekan dhuwur. Intan kok sik lho, Tan. Aduh. Tinggal Intan. Sik pemirsa nggih sabar. Oh. Anunya mati pemirsa, eskalatornya mati. Nyangking sandal. Nyangking sandal di wonten. Iki aku budal nggo tombo kangen. Neng ndi, neng ndi? Ayo, ayo. Oke. Hati-hati, bayi pegangan. Intan semangatnya wow. Oke, hati-hati. Selokan. Dijak tang pundi, Bu? Motornya tang pundi? Iki pemandune pemirsa. Tang pundi, Bu? Oh, mriki, mriko. Oh. Bayi istirahat riyen. Nggih. Nggih. Nggih, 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 Bu. Nggih. Setelah berkunjung di alun-alun atau museum bawah tanah nggih, kita akan melanjutkan perjalanan kembali menuju ke anu kuwi lho pemirsa, pokoknya numpak perahu. Dang glendang, dang glondang, kalau angkote ning kono apa cukup salin. Ngono kan. Angkote sing nomor 1. Ini adalah nostalgia. Intan, Intan rono sik. Kok sik? Iya rono sik. Enek motor. Nah, sik. Salah jek ning kono lho. Sik. Sik. Jupukno saline Kota Surabaya nggih. Walah, gedunge besar dan tinggi-tinggi nggih, pemirsa. Sek, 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 sek. Ini di depan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Surabaya. Oh, DPR-nya kantornya ning kene, pemirsa. Sek, angkotnya sing nomor 1 mang. Jadi naik ini nggih, pemirsa, mengenang masa-masa sekolah zaman dahulu. Ora. Intan sing nomor 1 lah ini. Oh, dikunci sama bapaknya Intan. Bapaknya ning ndi? Saya mau jupuk salin, pemirsa. Nggak bisa dibuka ini. Nggak tahu, Dok. Eh. Oh. Nggak bisa ya. Kayak penjukuk salin ning kono. Piye iki? Kan ya itu. Sek, bismillah, muga-muga bisa lho. Dikunci, Dok. Dikunci iki piye iki? Bapaknya ning ndi yo? DPR Kota Surabaya. Jawa Timur, Provinsi Jawa Tengah, sik toh, tak pikire carane piye to ning kono ae. Provinsi Jawa Tengah Semarang. Nek Jawa Timur Surabaya. Nek Jawa Barat sik ah. Jawa Barat DKI Jakarta nggih, pemirsa. Ndang salah. Aku gak ketemu lagi. Eh? Aku gak ketemu ya. Gak ketemu ya. Sik tondo, aku tak Bayi. Ya aku enteni sik, aku jupuk tinggal Pak sopire ning ndi, wong aku pengen jukuk sesuatu kok. Oh nggih, Pak, badhe mendhet anu, Pak. Ajeng mendhet ganti. Mboten saged buka kula. Sik enteni tenteni. Terus sik sami teng masjid, Pak. Nggih, sekedap. Sik tanteni tan. Rono mau ke kamar mandi nggih, pemirsa, mau ke kamar kecil. Wis ndang melok. Nggih pun, pemirsa, nggih, demikian konten siang hari ini menuju bar iki menuju ke mang apa perahu perahunan itu loh, pemirsa. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Wah, kembangnya apik ya, Bugentil. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga ya Allah, pemirsa, gula gulik, pemirsa, kaget aku. Doa terbaik untuk jenengan semua, tak jabutane cah sukete. Semoga yang sakit dan paringi sembuh, untuk pejuang garis dua semoga nanti diberikan momongan yang salih salihah ya, pemirsa. Semangat untuk jenengan semua, semoga doa yang belum diijabah segera diijabah Allah, disegerakan, yang jauh didekatkan, yang susah dimudahkan, yang galau ditenangkan, yang sedih dibahagiakan, ya. Untuk pejuang garis dua semoga diberikan momongan yang saleh-salehah ya, pemirsa. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Saya tak kenteni ning kono soalnya Mbah Yi jek ning kono, jek padha ning kono kabeh, pemirsa. Padha dahar. Mak pun bakdo dahar, Mak. Mbah Yim pun. Enten kerupuke wau, Mak. Nggih. Sekecaken, Mak. Pun kantun ngentosi yo. Kota Surabaya yang sangat indah lho. Resik nggih, Mak, nggih. Niki lho pelatarane resik. Nek menurut jenengan Kendilan kalih mriki bentar pundi, Mak? Sami nggih ketingal iki. Sami nggih, Bu, nggih. Sami mawon noke. Oh, Ono jauh sepeyong. Nggih, sami mawon, Bu. Nggih, sami mawon noke. Nggih. Nggih. Kene mriki kan nggih jawah nggih, untune pun jawah niki pun ajeng do tandur. Niku Dek Dewi nggih nganu napa? Masake tiyang macul. Jenengan cek nyawang, Mak. Mugi paring sehat sedaya nggih, pemirsa. Nggih. Mari mae niki kan bakul lho, pemirsa, iki mae Lek Topong, Mas Topong. Bae Wawan kalih Wulan. Wulan nek tak. Jenenge sapa, Nduk? Ulo. Ya dek ulo, ndek wong wulan dadi ulo, masing guyu. Guntur, Mak, kula nek nyeluk nggih. Nggih, Guntur Setiawan. Terus. Nggih.